niki carita hikayat kang kaping kalih sing wasta Abdul Rojak kang kaputra Abdul Qadir Syekh Abdul Rojak kang li anak prapto saestu maring bapak manira atapon dening alingi Aresna apa tuan walau di aulia Syekh Abdul Qadir wajana witanisun angawaruhi yanisun dari aulia nalika isun ingune umur sadoso riris longa amang-amangan isun maring madrasah panggonane ngapocah ngaji risat sananoya anak malaikat berata maka ngocok malaikat ingat sekeh bocah ngaji sekeh bocah-bocah wirpan linggih dan becik burun harian samiki walau rau kesewaga masayana dari wali saking musim malaikat lawan maliang andikan Abdul Qadir jalani lana mereka sabiji masa tugi sunan yang jalani semai sun lagi amang indang sarai kato mengkenai sun miragi ing suaroni malaikat andika muidin ingkang barokah mengkenai sun miragi lewat kumatur ingin segani olmoli ing wasbatan saratu Malaysia juk maring ibu maring pangam sunari saking ajri manira miarasa maka sawasan nira kawasan melaponi agawe mawat ingis mapal bisa nyopi ing nalika saduruk jeng dalu isun ang rasa ngantuk sereng hormat zaksana isun meraging suarani surang ucap maring mengkenau jaring suara Abdul Qadir jalani isun teman yang sirakan nasir suneng muni sunan dari kakana saking agama berwujuding apa silendara mapana siratan sangkani sono kono turu bae aneng wasnani yen asiratan sangendara puarane siralali maring kepemeng jagat pemasila jalali maring yang masuk jalan turu dan yang pengucap ing sabada kadingkang kapiar sadeni isun ilku Rabbani wal arifi samadani Allah Sayyid Muhyiddin Abdul Qadir Jalani kayat kang agak ingati kang ucap sajul musannif ingkang awas ka Allah nak tertawa musasiki atakwan ning sebudin pun makanipun tuan dari aulia
agung lawi sing sesama tuan wata kena sadaya ing hamba Zaitul Qadran ngendika kana saking sawi manira tan elok kaya ni nyak tani mo terkan sun lakoni kaya tani undang mudu aning dasa jalani lagi sun masih amit ing mangsaning dinawang puasa sun lunga amang-amangan angin tani sun pribadi sarta kala walau katoh makanai sunat murid maring sabi prantaning ngamaluku risampu niramang kana sakana goyang maring manira sarta pura iku ngucap Abdul Qadrin apa sirakin daya ing widing suka agung amang-amangan orang nasir kidami dening yawang sukmajati kinong namalan turu yata sun kaliwat arjah nyasa sering sapi sigra isun mantuk maring wesma saat katani suning wesma mangkana isun tumuling mongga Paya nomah mulia isun aningali maring wakil sami antar gunung arpa wastar garong kang samung ngaji ing waktu yang kumpul aneng gunung arpa